Video kali ini ya apa carane ngitung neptu Jawa. Iki kebudayaan Jawa jare. Dadi nek mungkin sing nek ngene wong luar daerah sing butuh Jawa gak ngerti manane maksude ya kapopo. Dadi iki jawab ya apa carane cepet ngitung goleki neptu itu bisa. Yo. Yo kowe mau sesuai judul iki ae. Halo dulur, ketemu mana ambil limiun iki awak dhewe katene ngitung neptu Jawa rek. Dadi neptu Jawa iku lek sing wong luar daerah Jawa biasane ndak ngerti karepe apa iku ya. Iku aku dhewe gak ngerti maksudnya apa. Yo mbah-mbah iku biyen sing gawe wis aku gak ro asale teko ndi aku yo gak ro. Cuman nek sing butuh ngitung neptu lah iki tak ajari yo apa carane tak kok paekslae ya. Wis angel ngitung manual. Ya, iki wis ayo didelok ayo adik-adik yo, dulur-dulur yo. Koyok biasa nih, video ni lek miun mesti onok kerpeane ya kan. Enak jos. Dadi yo apa carane lek ade cuma nginput tanggal lahir, engko langsung eroso diake, dinoe opo, pasarane opo, hitungan ongko neptune ku piro, iku langsung otomatis rek. Ya. Rumus asine wis tak delene pinggir kene. Ya kan? Iki wis iso mbok kerpe iki, ya kan? Sak gurunge iki engko ana tahap-tahap. Yo wis ngene. Tak kek contoh langsung yo adik-adik yo. Sing kene misale tak kei tanggal 11 bulan 11 tahun 1995 misale ngono ya. Wis iki tak kei contoh yo. Carane ndolek iso diake yo apa? Nah, sing gurung delok videoku delok ndek kono. Wis yo ono nek dhuwur kono iku sing kurung delok. Sing wis mari langsung lanjut. Nah, iki carane opo? VLOOKUP carane yo. VLOOKUP iki kok ndelok tabel rek. Lah tabele endi lek kok gak ketok? Lah tak singitno nek kene. Nah, ya kan. Gak ketokake iku mau tak singitno rek. Tak unhide. Jebeng nah iki ya kan. Tabel iki. Nah, yo opo carane gawe tabel iki? Carane golek zodiak iki? Yo aku mau sing gurung delok ndek videoku sing cara golek zodiak yo. Wis tak anggap wis ngerti, langsung lanjut yo. Jadi tabel 15 ku asine tabel iki rek. Yo, langsung dilepono tanggal iki, langsung dijajal ya. Nek ngene ya. Sama dengan VLOOKUP. Waduh. B3 koma langsung tabel iki yo. Tabel iki tabel 15,2 kurung tutup enter langsung metu rek Scorpio ya kan kawan gak perlu golek mana langsung dijawab iki ame Pak Excel wis langsung hari ini opo rek hari ini yo ngene sama dengan teks keliru-keliru rek ngetik rek teks kurung ya kan B3 koma petik jiro lupat petik meneh tanda kurung tutup enter Saturday ku berarti dino Sabtu rek lanjut nang pasaran yo sak iki su iki do iki rek sik tak kopi ae yo kesuwen kon ndelok anu aku mesti kok diantem kursi diantem meja karo limiun yo karo sing ngintil ibu aku tak les iku V lah langsung di wage iki jawabane. Dadi asine sing iki mau tak ketik nek njero kene rek cepet ya kan. Nah, mari ngono, iki siapno neptune. Nah, tabel sing iki sing penting rek. Yo. Iki hari Saturday, Sunday, Monday, Tuesday lah iki basa Inggris kok biasane ya. Wis langsung iki neptune 9, 5, 4 lah. Iki ya opo kok metu ngene aku gak ro rek iki mbah-mbah biyen iki sing gawe kok ngene iki aturan wis. Aku gak ro tapi tabel iki lek salah cocokno karo Google ya aku njuk nek Google soalnya ya. Ya wis, langsung yo di VLOOKUP sama dengan VLOOKUP kurung buka yo B5 soalnya kan sing dijukuk kan dino arek iki arek ya hari ini ya. Wis yo koma langsung tabel nomor loro iki. Nah, ya kan. Koma ke yo loro karena kolom sing nomor loro iki. Yo. Mari ngono koma false kurung tutup enter.
Nah, langsung metu jawabane songo. Dicocokno rek yo. Lek Sabtu iku songo, lek ini Sabtu iku songo. Bener berarti ya. Lanjut. Nepsu pasaran wage iki yo. Wage iku nomere pisan rek yo. Iki duduk ngitung togel yo. Hati-hati lo yo. Nah, aku gak ngajari nogel awakmu yo. Look up kurung buka B6, koma, yo. Tabel sing nomor 6 iki. Tabel iki tak jenengi morek wis iki. Ayo. Koma luru mari ngono koma false kurung tutup enter ketemu papat rek didelok yo wage iku nomor 4 dicek wage nomor 4 bener wae ya wis nah iki hasil akhire yo gampang mek iki ditambah iki wis mek ngono to rek yo langsung wis sama dengan iki yo tak ketik nurupe ku ngecek lego hasilnya ambek iki enter wis jumlahe berarti 13. Nah, 13 iki artine opo aku yo gak ero. Engko ndek video berikute awakmu tak gawekno. Hitungan Jawa iku ngene maksud rek yo. Misale ndek kene iki cowok. Nah, engko ono kaitane jarine ya sing percaya iki. Cowok iki yo ndek kene engko tak geno cewek. Lah iki tak gosoki kabeh sik yo. Alah, liru rek. Lho, dek kene tak gawe no cewek ngono atuh kliru. Oh, wis. Nah, engko maksudku ngene, iki yo. Nah, di jejerno kene. Nah, engko dek kene karo kene cowok mbek cewek, iku engko jumlahe piro, hasilnya opo? Iku dek video selanjutnya ya. Ya wis, ngono sik video sing iki, muga-muga ono manfaate sing boto, sing iseng-iseng. Iseng-iseng kayak Excel. Yus, suwene. Iku mau cara ngitung neptu Jawa sing boto kena digawe sing gak ngerti gak usah dipikir gak usah dipercaya tetep percaya karo Gusti Allah iki cuman limiun ngajari cara ning hitunge torek tako baik so kaya biasa yowis sun wis nonton video lu jalan isu.